Dewa Bathara gunging panuwun tanpa upama lampun kalimput kabranang tias ingsun bakira Ngastina bakal warata bumi Yai Narpati. Aneng pasewaken agung Ngastina mau magenya Syadi Yai Narpati datan kawistara. Koko Prabu awit saking wangkal wengkotipun Yai Duryudana panarka kula tan wurung mbabar daredahing para kadang. Yo Yai Nora luput panarkanira Duryudana kanthi ngungalake jojog nyumet ubal babaling dahana paprangan Baratayuda Jaya Binangun dak kira bakal kalaksanan Yai. Mula dak suwun mulunge penggalira tetunggalan kadang Pandhawa kang tetela ugeme angger ugering kautaman Yai. Nun inggih Koko Prabu genging pangaksami tanpa pepindhan eba suraing jagat upamita Basukarna menika nedya amangra tingal lampanipun eba suraing jagat Koko Prabu. Nadyan Pandhawa menika ugi kulit daging kula piyambak lan Ibu Kunti menika ibu sejati kula. Nah banjur kadiparan kersane Yai Prabu kepriye? Koko Prabu dumadosing Baratayuda menika trep kaliyan pangajap kula. Awit saking dumadosipun paprangan menika mangke yektos badhe anjalari tumpesing angkara murka ingkang sinandhang dening Duryudana sak kula Kurawanipun. Kula ndodho Basukarna ingkang dados urup-urup kuwanenipun para kadang Sata Kurawa Koko Prabu. Nanging apa Syadi ora bakal keduwung ing tembe mburine? Boten. Boten Koko Prabu. Jar sedaya kala wau adhedhasar petang ingkang sampun rempet. Koko Prabu sampun kinodrat menawi wiwit alit kula pinisahaken saking tiyang sepuh menapa dene para kadang. Inggih saking sehipun Bapa Adirata miwah Bibi Nada kula saged ngayati kadiwasaning gesang. Tuwin saking sehipun Sang Duryudana kemawon kula saged mukti ngawibawa semanten Koko Prabu. Kula boten badhe anilaraken tata kramining putra tumrap labetanipun Rena ingkang anglairaken jasad kula. Kalih-kalihipun kedah kula labuh sarana anempuh yat angorbanaken jiwa raga kula. Duh Koko Prabu kula aturi pitados bilih angsah kula ing madyaning perang suci mangke ujuping manah saged dados wahana enggal paripurnaning Baratayuda miwah wangsulipun negari Ngastina tuwin Ngendraprasta sajajanipun dumateng astanipun para utami. Duh adhiku Dik. Kadangipun kadang Yai tekan semono tekating atimu Yai. Nanging apa kira-kira Pandhawa kagang nandingi katiasanira mongko jeneng sira Darbe Pusaka Kadewatan kang mahanani sira kalih saliring braja. Duh Koko Prabu sedaya sanjata wau pusaka kadewatan wau sampun kula wangsulaken dumateng ingkang kagungan. Astining manah kula asal suci kedah wangsul sampurna. Sampurnaning pejah kula mangke kedah saking astanipun para utami pramila Koko Prabu.
kula nyuwun kanthi sanget benjang tempuh ing Perang Agung Baratayuda Jaya Binangun. Keparenga kula manggihaken kula kaliyan Yayi Arjuna. Oh, Yayi. Pun Kakang Anaksen muga Jawata kawekas angudaneni panuwane Si Adi. Purwa sejati